ceker. Nangka bosok dikopiok kari betone. Aduh Bagong, lah kok dadi kita nekat kaya ngono ki piye? Nyemplung sumur. Mangka sumur tuwa kaya kene iki. Ngisore mesti ora ana banyune, mesti mung padas suri. Waduh, kita tekan ing pati iki kok nek nganti kawanguran Sang Hyang Jagat Girinata. Sinengguh Bathara ora iso menggak marang kekarepane Bagong. Aku nampa duka. Wah, lah Bagong lah kok dadi nekat kowe. Bagong, kita aja mati, Bagong. Kita aja mati. Bagong, kita aja mati ora dadi keparange Sang Hyang Jagat Girinata. Sapa ta iki rame banget iki? Lho. Kita ki nyemplung sumur kae isih urip. Ameng sadengkol e. Meng keletan bes iki apa? Jebul rung dikedhok. Lah kok kita iso nyemplung? Aku njero. Wah, trembelane iki weh, lah Dewa Trondolo. Hus. Duneke trembelane kok nguneke Dewa Trondolo, kita ki aja mati, kita aja mati. Heeh. Mergo lagi golek. Aja sembrana. Kita ulun jarwani ya. Pancen iki dadi lelakon kita. Oh, mengkaten. Iya. Kita ki titahing Jawata, mula sing gawe kodrat lelakon ning titah kuwi ulun. Oh, nggih. Berarti kita kudu manut. Kita sapa? Lho. Pukulun mau nyebut kula sinten? Kita. Pukulun ulun. Ah, berarti kula niki kita, sampeyan niku ulun. Ngene ya. Kita ki sebutane kanggo titah. Yen dewa nyebut kowe iki kita. Oh, berarti kita niku bisa kula, bisa sampeyan. Tegese piye? Nek kula nyebut sampeyan berarti kita pukulun. Ora, kuwi sing ngucap ki dewa. Lah nggih, lah berarti kita niku saged kula, saged sampeyan, ulun niku ya iso sampeyan, iso kula. Ah, ngono kuwi bener, ah nggih. Terus kersane kita Bathara pripun? Ulun mengkari manut. Wah, lah iki mecahke sirah iki. Ampun pukulun. Ampun pukulun, kula pecahe kapan-kapan. Hus. Malah dipecah. Ngene ya, Bagong. Iki mau lho ditimbali Sang Hyang Jagat Girinata. Yang Sang Jagat Giri Pratika. Nggih, kersane ulun didhawuhi pengkon menggak kekarepan kita nggon kita bakal golek dalaning pati. Ngono? Ya? Nggih. Sidane mboten golek dalaning pati kok kula. Lho. Golek dalan apa? Kula sing kula seneng ini golek dalan ring road. Ah ya ora. Dewa tahu aja. Walah turun dulu. Setan tenan kowe ra. Nggih, keparengipun. Merga iki bakal dadi kamukten kita. Wow. Kita bakal mukti. Iya, kita kuwi. Ha iya. Terus rananipun menapa Pukulun? Kita bakal urun paringi ya kuwi wujuding pusaka. Usanganipun wujudipun jenenge apa? Ingkang winastan Kalung Robyong Kencana. Wah, duh. Kalung Robyong Kencana. Iya, wujudnya kaya ngene iki. Iki kinan maring ora jeneng kita. Kalung po genter. Kalung cekuk truna goblok ora. Pukulun ampun emosi ta Pukulun. Nek omongan kali kula niku kudune pancen kaya ngaten niku Pukulun. Nggih, Pukulun kula tampi terus. Kula kadhawan punapi. Kita mlaku wong ngidul bener. Oh nggih, kena pun tekan dalan gedhe. Menggok kita terus nokol pethukno modar kowe. Pukulun ampun emosi. Ngidul niku dalan gedhe Pukulun. Maksudku aja nganti kok tok embakne kaya neng kene. Ngidul terus kae lho. Ngidul lurus. Nggih. Mengko kita bakal ketemu sawijining ratu. Oh, enten wong main, ora. Kenci. Tegese kita bakal ketemu Nalendra. Oh, mekaten. Nalendra ku dijuluke Prabu Kalasreng. Kuwi sing Nyidrawara Drupadi. Ah, ratu mau patenana. Ah terus pusakane, Kalung Robyong kuwi digdaya. Kowe bakal digdaya kliwat ukur limpat.
ing Saniskara. Bebasan Guru Kencing berdiri. Bebasan tinata mendat Jinara Menter. Nggih. Ngestaken dawuh nek wis tak pateni sandangane Nalendra mau nggonen agemen terus kowe dadi ratu. Niki omong kosong napa serius? Dewa iki ora tau omong kosong. Mesti nyata. Siap. Sendika. Wah, gleleng iki. Dadi ratu mulih nemoni Murtiyem. Bojoku mesti pangling, mase kok saniki sandangane kaya ngono, mase. Sampluk cangkeme dies. Karo bojone kok kaya ngono. Pukulan, pukulan. Kula nyuwun pamit, kula majeng mlaku ngidul mrika. Nek ketemu karo ratu jenenge Prabu sinten? Lah, modal ora. Dicatet mula dicatet aja sembrono. Kala Sereng. Serem apa sereng? Sereng. Wujude buta. Patenana, sendika ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit Bu Kulun. Titah ki aja nganti ndisiki dewa. Kualat. Ulun sik sing munggah ning kayangan kita mlaku. Sing keri, nek kowe ninggal ulun tegese kowe ora ngurmati lan jeneng ulun. Oh nggih. Monggo Bu Kulun kula aturi tindak. Ulun kondur makayangan. Nggih, ngatos-atos Bu Kulun. Salam. Kagem Bathara Guru nggih. Wus. Kita iki takok salam. Salam kangen. Kula kali Bathara Guru niku suwe ra ketemu. Kula tak ana minggu rak sok mriko. Om dengkul matos. Werna-werna ora. Om. Wis nuwun kondur makayangan nggih. Ngatos-atos Bu Kulun. Sapa iki takon karo aku? Pukulun Bathara Antarada. Lho. Bathara Antarada yudu kaya ngono. Aku ora mung nyilih jenenge Bagong. Kowe sapa? Aku Prabu Kala Sereng. Sapa? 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 Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng. Iya, candhak dening aku, Mas. Bareng ngerti jenengku. Lah kok dadi kowe ngadeg malang kerik ning ngarepku. Kowe sing nyolong Dewi Wara Drupadi ha. Saka kedaton Ngamarta nganti meh ngembet nyawane Bagong. Mula kowe utang nyawa karo Bagong. Lho. Apa kowe wani karo aku jaluk Wara Drupadi? Ayo tugelen jangganing Prabu Kala Sereng. Ah, tebak jajamu sirna Margalayu. Ampuh tenane asem. Bathara Antarada ya ora ngapusi. Wantem dadane diek langsung klekar. Mongko semono gedene. Wah, sayang Petruk ora weruh. Ora ana seksi. Bareng ya ora ana sing tak umuki. Wah, rugi iki. Kudune gareng Petruk weruh. Mendo gila karo aku terus gleleng nang kampung. Truk rene, malah tak gajon ndasmu. Terus mara, gila karo aku. Wah, ya wis ra apa-apa. Tak nggone sandangane buta iki. Negara Girika Dasar ratune wis tekaning pati. Ndara Wara Drupadi mapan Ndara Girika Dasar. Nganggo sandangan buta jujuk Girika Dasar. Dewi Wara Drupadi tak gawane kondur ning negara Ngamarta legane ngati.
Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Iki sing nganggo sandanganing Prabu Kalasereng. Mula aku kudu tekan negara Girikadasar. Tak umumke nang setiap pos ronde. Nang pojok-pojok desa. Raja baru, raja bolang-baling. Raja bolang-baling sekaten. Iki jejuluk Prabu Kalasereng. Ya jejuluk Prabu Patokol Baworsari. Ingat, jangan kualik. Prabu Patokol. Aja nganti salah sebut Prabu Pakon anu Patokol Baworsari. Wong Girikadasar iki Ratu Anyar legane atiku. Menika sinten takon karo aku Ratu Anyar negara Girikadasar Prabu Kalasereng ya Prabu Patokol Baworsari. Prabu Patokol. Kenapa tertawa? Jeneng kok werna-werna. Ora jeneng werna-werna. Para Drupadi kok ngerti karo aku? Ngerti merga kondangmu. Merga kondangmu luar biasa. Cantiknya luar biasa. Basa Betawi. Iya. Memang betul. Lajeng kersanipun Prabu Kalasereng sirna mergalayu mula aku engke kudu garwa karo sampeyan. Kowe gelem ora tak pek bojo? Estu napa pripun? Serius? Nek tenanan yo arep piye meneh wong kene wis suwe ora ana sing tak suwitani yo kepeksane yo arep wujudane kaya ngono. Yo wis lah ora apa-apa. Ya wis lah. Ya wis lah ora apa-apa. Asli lahir batin, lahir batin. Wara Drupadi, cintaku, sayangku, rembulan. Jan senenge ra jamak-jamak aku. Iki kok negara kok tanpa ana nayakane iki piye iki? Ketekan Torres. Lu nambet pasang kalimat tapi terbide gledek bebek tepat-tepat. Kula ingkang abdi Nayaka ing Girikadasar. Waduh, gleleng tenan iki. Brengose kaya ngene. Sapa kowe? Kula pun Lasirun. Lho. Tukang ngulur kabel. Iya, kasinggihan mekaten. Ora apa-apa, saentuke Nayaka. Iya, wonten menapa sinuwun? Aku pengen dhawuh karo Dewi Drupadi. Iki. Ning aku kepengin wayuh putri loro. Lho, putri kali. Kowe sowan nang negara Ngamarta, lamaran Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Nuwun sewu, Dewi Werkudara Dewi Janaka. Kok naminipun jaler? Rasa cerewet to. Kowe manut ora ada tugel kula mah. Oh nggih, sendika ngestaken dawuh. Budal saiki sendika.
Dropadi sayangku cintaku wonten dawuh manjing ning klikip anu apa jenenge iki bahasane Kalpataru apa Kalpika Kalpika tak boyong nang negara ngamarta methuk calon garwaku ya marumu ingkang pewangi Raden anu Dewi Werkudara lan Dewi Janaka saged ora saged ayo budal berdua karo aku